Jati ana kula numal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pada siang hari ini saya berkunjung ke kandangnya Pak Rohmat. Nah ini cikar andalannya beliau. Tepatnya berada di Desa Dengkol, Pak Rohmat. Sugeng siang Pak Mat. Sugeng. Pripun kabare? Sami lujeng. Niki mau dugi pundi Pak Mat? Ngrumput nih. Oh, Pak Mat. Ketiga ngeten iki kok setau kaya kula dolen teng kandange tiang-tiang kok mek pucukan tok Pak Mat. Lah sing eco pas pucukan. Oh, sukete ewet ta, Pak? Ewet, garing. Dadi angsal pucukan pun bahagia nggih, Pak. Nggih, bahagia ampun. Pak Mat di kandang niki wonten pinten Pak Mat di sini? 3. Oh. Saged ningali ya Pak Mat? Monggo. Monggo Pak Mat jenengan iki. Nah, kula tak ketutaken. Niki pun dangu apa Mat derek jenengan? Dangu mun tasik rawan iki. Oh, tasik prawan. Niki pun manak ping sekawan gangsal kajenge niki. 1 2 3 4 nggih. Nggih, gangsal kajenge. Oh, ajeng nggih pun ageng nggih. Lho niki rak sing biasa didamel niku. Nggih. Winginane kok koyo mboten sepiro gedhe ya, Pak? Nggih dereng. Sing kula video nika. Nggih tasik dereng pira. Oh. Niki kinten-kinten pinten dinten kas, Pak Mas? Kali-kali minggu lek ini. Kali minggu nggih. Kalau kali minggu susune pun koten. Oh, pun muntu-muntu apa? Nggih, susune niku pun ngandol. Oh, nah ini sudah merah ya, Pak? Nggih. Oh. Pak kudu hati-hati nggih, Pak Mas, lek iki nggih. Saken lek mboten ketinggal. Kudu dikontrol nggih. Nggih, lek mboten enten sing semerat saken nggih. Umpami medal tebe-tebe pun mboten wantun nggih. Mboten wantun. Oh. Ngeten niki siagane sampai pinten dinten, Mas? Lek pun ngeten niki. Jenengan jogo-jogone ngoten. Kali mingguan iku iki. Oh, wis hati-hati. Nggih. Terus mboten saged didamel tasik. Tasik. Oh, kersane anu. Nggih lancar. Oh, kayak uang dioyok ngoten. Nggih, oyok nggih. Tapi lek niku pun bentet, nggih pun kali dinten. Oh, lek pun lho, niku dereng, Pak. Dereng bentet niku. Oh. Asine niku dereng bentet. Oh, niku tasik kendor ngoten nggih, tasik kendor. Nah, ini lek pun kaku pun 2 hari. Nah, putingnya sapinya ini yang bunting ini masih didamel obat niku tasik gandul-gandul ngeten Mamat nggih. Lah lek pun kaku Pak Mat. Niku wis nggih, paling kali dinten. Tanda-tanda. Nggih. Nah, semoga lancar. Amin ngono lho, Ris. Amin. Oh, kon niku ono wong dungan. Bu. Lek niki Pak, derek jenengan. Manak ping sekawan iki. Oh, pun sekawan. Geretan niki nggih. Nggih. Lho kula angsale manak ping setunggal. Oh. Waktu angsal niki pun manak ping setunggal. Dugi syariat nih. Oh, niki dugi caat. Nah, lek sing niki dugi pundi, Pak? Dugi Caknan Basori. Oh, mriko nggih, kidul mriko. Nah, niki teng sampean manak ping pinten, Bun? Sekawan, Bun. Sekawan. Oh. Niki dugi cak syariat. Nggih. Lho Pak, lek gadane jenengan sedaya niki jenis napa mawon nih, Pak? Jawa. Oh, Jawa nggih lek turutin jenengan. Nah, terus anak ini kok, anak sing pundi? Sing nika. Oh. Nah, itu sahabat Kanyawara, anaknya itu dari babonan ini. Nah, sing anak ini ki, Pak? Sate. Oh, nderek tiang. Nggih, nderek tiang. Mboten kerasan nderek. Nggih, disepak nih ya niki. Dicairkan. Nggih. Pak, lek ini ki, pedete niki medal napa, Pak? Medal napa niki nggih Sumbawa niki. Oh, lek ngeten iki tasih masuk Sumbawa Jawa. Nggih, Sumbawa Jawa nggih. Tapi niku kok wonten jambule kedhik ngoten. Niki kajenge semental burung. Oh, kajenge simental burung nggih. Tapi niku rambutnya mboten keriting kados rambutnya Rudi ya, Pak. Rambutnya Rudi. Niki asline bebek semental, Pak. Asline. Nggih, bebek semental. Ini medale mboten saged semental. Soale bapakne kirang mbokne lebih kuat. nggih, mboten cetak ngoten lho.
Pak lek ngeten iki, Pak. Bakal niki jenengan ajari napa jenengan? Nggih, kula ajari mawon. Oh, mboten jenengan lepas nggih. Mboten. Oh, diajari. Kok kula lepas nggih pun riyin. Enggak ditahan ya, Pak. Nggih. Nah, ngeten iki. Tasih ucul-ucul pun kula kate pun. Oh, lek mboten niat ngaji. Nggih. Yo. Mak lah lek ngeten iki. Pak Mat. Lek ngeten iki umur pinten wulan, Pak Mat? Niki Nggih. umur kali welas. Kali 11 wulan. Nggih, kali Kapan mulai siap diajari? Padahal lek kula niki Pas umur pinten? Sajane niki mun siap. mun siap Oh. ajari. Nah, Pak biasa lek jenengan sing damel ngajari niku sing penak sing pundi, Pak? Niki padha Oh, niki. padha. Nggih. Oh, Kiri kanan. Oh. Ibarat dosen iki kali niki pun profesor lah. Nggih, Hari nggih. ngoten. Oh, ini ya. Ini kandangnya Pak Rohmat yang tanya kemarin. Nah, beliaunya tadi barusan dapat ini rumput. Pak lek niki ngaso pinten dinten bakal ya, Pak? 1 minggu. 1 minggu. Nggih. Terus 1 minggu lagi tantang Dek Tandang. Pundi, Pak. Bakal tantang Dek Pundi. Terus saiki sik siap kerja. Oh, tasik kerja. Nggih. Oh, engko bakal 1 minggu wis ketok prei gitu. Nggih. Oh. Niki tasik garap Dek kalau wingi ta, Mak. Sing ndi wingi griya niku lho. Oh, sing nate kula Nggih. rugi nika. Nggih, Dik Sulhan. Pak Mat, lek jenengan ngeten tiang-tiangan rata-rata lek ngrumat sapi kan mesti jamoni lah. Setiap tiang niku kan cara jamoni ini kan benten-benten nama. Nggih. Nah, lek jenengan niku cara raciane jamu napa mawon, Pak? Nggih gula kopi niku. Gula kopi, Ndok. ndok, terus Pun. pun, Pun. boten katik seninjong. Mboten. Oh. Komposisine gulane pinten, Pak, biasanya? 1 kilo 1 kilo. Gula niku gula abrit ta, Pak? Mboten gula putak biasa. Loh, gulane tebu niku. Nggih. Oh. Sanes gula kerekan, gula Sanes. abang. Gula abangnya 1 kilo, terus Kopi ini 1 1 kilo. kilo telore. Napa, Pak? Gula, kopi, terus Ndok. ndok. Nggih. Ndoke pinten? Ndoke selangkung. Oh, ndoke selangkung. Nggih. Nah, itu dibagi 2 sapi. Selangkung. Berarti sak sapi niku 50. Kali. Oh, 50 niki kali sapi, sak Nggih. sapi selangkung. Nggih. Lah terus engkin napa niku gula kopi nih nggih sak kilo. Nggih. Berarti 2 kilo 2 kilo. kali sapi niku. Nggih. Oh, ngoten nggih. Nah niku sampean biasae lek jamon niku pas wayah napa, Pak? Ningali lembune. Oh, maksudnya ningali lembu. Lembune ku lek pegel dibuka niku turu malih. Oh, ngoten. Disarapi niku dereng warak turu malih. Oh, Film lembu malih. pas kok rasane lembu iki lesu ngoten Nggih. Oh. Lah biasane Pak jenengan kan mesti jenengan lak titen nah. Lesu niku ben pinten wulan sepindah, Pak? Kadang-kadang nggih kali doso dinten. Kali dosa dinten niku wis lek ketok lesu, Pak. Nggih lesu punan nggih. Nah, ngoten niku lek lesu kan mboten mesti bareng awak ngoten. Mboten. Tapi tetep bareng lek jamoni. Oh, ngoten. Nggih, sekalian. Oh. Lah lek sing sering lesu iku lek sepengetahuan jenengan sing pundi, Pak? Sing sering lesu. Mboten mesti kadang Oh, ngene iki mboten mesti mesti. nggih mboten mesti. Oh. Kadang niku lesu niki Nggih. boten. Nggih. Kadang niki lesu Niku mboten. niku boten. Oh, ngoten, boten mesti. Mboten mesti. Ningali kondisi sapi, Pak. Oh. Nek sapi niku biasane kok nggih disarapi dibuka langsung nedot terus enak. Ah. niku. Ah. Terus lek disarapi niku mboten nedo dilemale niku ada jamu niku. ngoten. Butuh jamu. Butuh jamu. Dadi kodene pun apal nggih, Nggih. Pak Mat nggih. Nah, Pak Mat, niki pengalaman jenengan nyepeng sapi niki mulai umur pinten, Pak Mat? Aduh lek katu-katun tiyang sepuh nggih mun nak tasih ali. Oh, tasih ahli. Nggih, lek Joko niku. Oh, mulai saged ya ngoten. Oh, pun ageng punan. Oh. Nggih pun kajenge anu rabi niku. Oh, niku Umur selangkung niku. oh iku nembe Nggih. nyepeng. Riyen kan mboten purun kula lembu niki, gengsi. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Gengsi lho. Lah kok terus purun, Pak? Nggih anu kepingin ngoten. Oh, kan delok Nggih. koncone. Lek masalah ngarit nggih anu Oh. lagi wong tua Oh. kesel
makili, Oh, makili, nyangguli. nyangguli terus. So, Nah, Pak, pertama gadane wong tua singen niku sapi jenis napa, Pak? anu, sembawa belang, Sumbawa belang. nggih. Brigonan ya. Oh, Brigon Nggih. nggih. Ageng. Ageng. Oh. Wonten pinten, Pak? Biyen zamane wong. Boten nate kata paling 3. Oh, 3 nggih. Nggih. Nggih damel nyikat. Nggih. Lek kata-kata mboten ten tempate. Oh, singen tempate nggih Nggih ngeten sakoten. niki nggih. Oh. Pokoke enten Lembu Kali kali Beng ngoten tok. Oh. Lek malak-malih niki Jati ngoten Ah, tok. pokoke ora oleh sampai kebek lah wis. Nggih. Muter ngoten. Nah, Pak, pengalaman jenengan selama ngrumat sapi niku sing paling mboten enak niku nate napa, Pak? Kotok sapi sakit napa ngoten nate? Nate Ketulung, Pak, tapi. ketulung. Mboten nate sampai mboten ketulung mboten nate. Lek nate tapi Oh. niku mboten saged sih kula damel kerja niku. Oh, napa Pak niku kejadian? Nggih pokoke enten tegel niku mara kaya ada keselimpung-selimpung ngoten lho. Oh. Terus wangsul niku nggih tilem tok mboten saged tangi tapi langsung maghrib niku pecah. Oh, tahun pinten niku, Pak, kejadian? Aduh, Pun tuangu. mboten Oh, nembe ya? nembe. Oh. Tapi pun wonten niki, pun wonten kalih niki. Dereng-dereng. Oh, dereng. Sapi lintune nggih. Nggih, Oh. dereng ngenten niki. Nah. Wong kula tasih sing setunggal niku anu sing kalih niku ngramut garane tiyang kula. Oh, waktu niki. Nggih, garane kula setunggal. Oh, nggih. Enggak sing tepas sing garane kula sing pejane. Oh, tapi niku gandengan damel. Nyambut damel Nyambut gawe. Oh, ngoten. Nggih, matur nuwun nggih Pak Rohmat. Nah, atas waktunya. Lah, demikian sahabat Kanyara. Video kita kali ini dari kandang Pak Rohmat, Desa Dengkol, Kecamatan Singosari, Kabupaten Malang. Saya akhiri. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.